Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mesko Pemalu. Pemirsa, selamat aktivitas. Semoga hari ini menyenangkan, pemirsa. Yus gimang ngapus ndek mang tangi supus. Cara monone bersih piring-piring sing kotor, tak rendam sih ben gak amis guys ya, soalnya bar tinggal maam di bengi. Aku kira ora genah guys, untuk meriang bareng obat yo karena memang wis ketera tanggal merah yo guys yo. Mas Anto pulang daripada nang kono nganggur gak entuk duit apa-apa tuku nek nang omah kan ra ketang mangan saanone yo. Nang omah yo dia kali piye carane ujian rumah tangga iki kan ngono lah guys. Bojo nganggur piye carane ben awake iso mangan sampai nanti kerja lagi. Ya ora guys, aku wong apa anane guys. Lah apa lah. Jenenge wong ki yo tau utang yo tau. Tau ora iso mangan yo tau. Pokoke sing penting yo kuwi padha gematine, padha setiane ngono ya ora guys. Ini nanti mau bersih-bersih rumah dulu, nanti agak siangan soalnya Mas Anto ki operan guys. Dari Surabaya iki ora uman kereta nek Mas yo gak ana tempat duduk tapi nek iso ngadeg lagi ra uman nih guys. Mbah oper apa golek sepur kondi ra mudeng aku guys. Biasane iki Mas Anto iki numpak bis tekan Lamongan terus numpak sepur ke Lamongan, biasane iki ngono. Mbah karek Mas Anto aku tak siap-siap omah dhisik sambil HP ku tak cas soalnya lupa. Itu kita lanjut lagi guys ya. Tak share omah dhisik, masak dhisik ya guys. Alhamdulillah dapat rezeki nasi kuning dari Mbak Widi Rejepan. Matur nuwun buat Mbak Widi ya, semoga rezekinya lancar. Mbak Widi kerja di Hongkong sana, usahanya bisnis tambah lancar. Makasih. Iki aku ya ajane arep Rejepan kok guys. Engko ditonton ae yo. Iki mau berangkat dulu, tapi aku kamera sik untuk rezeki ndak langsung dijupuk guys yo. Memang mau jane tak jupuk isuk mang sakjane mesisan gak wirawiri gak mindung gawe ini guys, aku ben sekalian. Oke, nanti kita lanjut lagi pemirsa. Sekalian juga mau jemput Mas Anto guys. Recep tanggal merah, libur, pabrik libur. Masalahnya apa libur? Yo tanggal merah. Nggak usah dikirimi barang pabriknya tutup, yo prei melok prei guys Mas Anto. Ora tak kongkon prei, waya prei yo prei. Daripada kono nganggur apa-apa tuku kabeh ora ana baturan negara sih karo sapa karo kucing, mending awur kumpul anak bojone keluargane ya guys ya. Ya nanti kita lanjut lagi. Makasih pun Mbak Widya Mas tebar kelor rezekine lancar. Tak merah dulu guys ya. Terima kasih akik tak jupuk guys. Iki langsung nggih. Mending ngentosi daripada mungkin nek pakai saite le. Awet ditati kan. Oh, ditati dolan nggih. Matur nuwun. Iku mbahku. Nggih. Mama. Terima kasih, Mak. Pakai salak satu. Mbahku sing mangan salake. Nggih. Rambutan wong ramah. Nggih, makasih, Mak. Pakai jangan sop ye. Nek Dalem? pakai jangan sop tuku. Nggih. Iya, ini pakai ini. Tadi. Ojo nolak rezeki, guys. Nanti gak pasti. Soalnya Bapak Amel gak dikirim. Oh, orang nggih. Kan ceritane ngene, kula kan ndek wajeng masak bening ya. Ndelok dhewe Tante Deni entuk sego kuning dadi engko dienggo mangan jojo ngono karepku. Pakai yae. Dadi gak imake, guys. Kok Nah, mana ora nek lawoke, Nduk? Mpun kok men goreng lawok. Mboten biasanya ngirim. Ada gede gak apa-apa ya, Nduk ya. Nggih. Plastike gak duwe. Oh, Iku mbahku ngurantek, ada kowe. matur nuwun. Iki karo barang-barang Saged nggih. Stop. Aku mak tak nyambel-nyambel. Nggih. Ngono ae. Wis makasih. Wis ora jojo sak pira rasane. Halah nggih. Nek sing tuwek anu gampang nyambel goreng iwak. Pun.
Anggone. Aku tak ngolah liyane engko. Nggih. Magicom pun dados, Mak. Pun. Magicom iki ngene critane. Bar dandana tak pitoplok ya ngono ae. Nek elektronik terus bejo-bejo, Mak. Tak rubah dhewe lho. Pokoke pirang jam, 6 jam apa 7 jam aku tak langgon ngono. Oh, mambu ngoten e. Ora iya nek sampe engko mambu lenyek tak kandhani iki. Apa ndak colokane apa piye? Putrae. Apa tak rubah dhewe, engko tak til tak jarpus tak lenggon. Tre elektronik iki bejo-beji, guys yo. Iki ora ana apa-apane pemirsa ngewe putune kok enggak ada. Lho, ala kok malah ora ono. Ala gatekno. Ngekeki putune iki sing enom malah. Ben tuku lawa dhewe, gawene duwe sosis. Pentol kok sosis. Biasane iki tak gorengno iwak nek gak sosis. Kok ono lawa ya. Wo, alah malah sing enom dikeki terus kok, guys. Makasih, Mak. Nggih. Ajeng mapak Mas Santo. Kalian jangan lho. Jam pinten nggih niki sik, Mak? Oke. Guys. Nek pura. Sampai ke stasiun. Yes. Cek dipateni saya apa ini? Ya. Jemput ayah dulu, guys. Duduk ning ndi deh, kene ayo teh ya kono sik kono gak ada tempat duduk iki. Ya. Wewe. Si guys. Dik sini, Dik. Fatih. Tunggu di sini aja. Seger. Hati jalur 2 daerah timur, hati-hati jalur 2 daerah timur akan berjalan langsung kereta penumpang Argo Benoanggrek. Hati-hati jalur 2 daerah timur akan berjalan langsung kereta penumpang Argo Benoanggrek. Hati-hati jalur 2 dari arah timur. Menuju timur dengan segera masuk pemutaran Bawasura menuju akhir stasiun Cakung. Selamat datang kepada seluruh penumpang pemutaran Bawasura. Saat ini perjalanan Anda telah tiba di stasiun Cakung. Sebelum turun, periksa kembali barang Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal atau tertukar di dalam kereta. Untuk keluar berada di sebelah kanan awak kedatangan kereta api. Dan atas nama PT Kereta Api Indonesia dan atas Semarang, terima kasih atas percayaan Anda telah menggunakan jasa layanan kereta api. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Tane ayah ndi, Dik? Ngosek, ayo urung metu. Tapi ini melebat aja. Pulang dulu, guys. Jumatan ya. Sampai rumah aku tak ndang upload lagi dari Mbak Widi. Makasih ya Mbak Widi, ki sakno neh nang ngarep ketoke. Kita dono pemirsa, rezeki-rezekan dari Mbak Widi. Wis terima kasih ya Mbak nonton kontenku. Duh kok malah terima kasih. Makasih buat Mbak Widi, rezekinya lancar. Iya, yes pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Pak ojo lali like, comment, subscribe, Mas Goplem. Selamat hari libur, sudah mulai bulan Rajab, semoga
berkah barokah bulan Rajab merahmati kita semua. Oke? Aja lali lek kamar perkara meskipun mau jolip sama cover nah kalau jepro sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa.